Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Halo pemirsa, kali iki Mbak Isma ape opo guys ning dapure Mbak Isma lagi. Jangan bosan-bosan, Mbak Isma ape goreng. Tripoten di guys. Goreng gedang. Goreng gedang rojo, iki mau tumbas. Mae tumbas ya ning gone Mbak Jah 6.000 pemirsa. Gedang rojo sak cengkeh 6.000 ya murah, biasane kuwi larang nek ning gone pasar ki 12.000 lho. Kali iki ape tak gorengno. Mangkong gorengno pemirsa. Dadi enek tepung tak goreng kok dimakan bareng-bareng. Tripod iki ape coplok ndase guys angkat dinggo. Wah, lah ndek iki Mbak Isma yo. Nek Pak Riko saiki mandiri guys. Lawange ndek iki anu dibrokno dik peri iki sempal. Tak tambal ambek mae pemirsa. Lho. Iki bolong. Coplok. Tambal lawang. Oke, sekarang sudah berada di dapur gula. Dapur Mbak Isma guys. Gedang iki mang ceritane wis dipangan dik peri 2 nangis. Perkara lha ora situ digoreng mbok pangani. Ya tak percaya nangis. Biasanya gak tahu doyan gedang delalah. Doyan gedang. Tak sepilkan, tak goleki ngene sik guys. Tepungnya duh lho gedang rojo iki mang isin kalong loro digoreng. Nek tepung terigu lho pakai terigu pemirsa. Gulaku kayak entek anggo dene iki nek goreng gedang wis legi iki jek dikek gula favorit. Suwi kata goreng gedang. Paling-paling anggerane dikolak. Lah santen saiki iki meliur. Saiki mending dikolak ya. Mending dikolak. Kleru neh. Mending digoreng. Irisane sik. Tengah guys. Dapur iki sempit ape anu ya gak iso. Wis ketok ora. Goreng gedang rojo akeh tepungnya enak. Wis iki soalnya goreng endok. Aku nek endok senengane pakai tepung, dirisi brambang, bawang, lombok, winuk. Dulu sih, kita lanjut. Kasih air. Ini gelas kok gawiane Pak Riko kayane Solo pemirsa nek tutupe. Tapi lali gak digowo, nggih kopi. Kentelan. Tambah gula. Ambune bos LPG ini.
Kok, Mak? Ngene kensi paling. Yo. Gedangnya tak goreng. Udah. Kita iris pisangnya. Ya Allah Gusti. Coblok guys, HP ini guys. Wis ben kopior. Gedangnya cilik. Kantil kulite guys, piye iki? Ya wis ngene ben utuh. Kok mengi? Cilik. Oh lah. Tak kira tuh gede-gede. Gede kantil kulite guys. Ternyata pisangnya cilik-cilik. Udah rada sak piring ya guys. Gak usah diiris ya, ki ceritanya kita irisi mang. Udah sak mini-mini. Ben lonjoran. Dan beduk guys. Goreng kabeh sakmene ae. Wis kalong diperi mang. Kulite diwene sapi doyan. Cilik-cilik pisange. 6.000 ya murah. Mungkin ini biasanya gedang larang di pasar. Oke. Dikei wis legi dikei gula. Yes, ben rancam sik. Terus karek kita goreng. Semangat guys, semangat Mbak Isma. Oke, terima kasih masukan saran dari kalian. Matur nuwun pemirsa, mbok kei semangat terus. Wis nyupport Mbak Isma. Terima kasih banyak selalu disupport kalian semua. Mbak Isma jadi tambah semangat lagi oleh nyambut gawe pemirsa. Pokoknya beduk rap beduk kita terjun, kita ngelek konten goreng pisang goreng gedang rojo. Walah ingko tepungnya sing wakeh enak ben kriuk. Oke, nanti kita lanjut ben rencem sik pemirsa. Bismillah, kita nyalakan. Kita kasih minyak goreng. Ayo kita goreng gedang.
Gedang goreng. Gedang glundeng-glundeng. Dikei tepung. Kok koyok kita lanjut. Pasen ini gak kelet tuh ya, enak. Doang. Ini kopeda ya. Oh, mau apel. Panasin deh. Kalau nada sing wombu. Nek lengah iki. Ambek sego kan kok kaya mangan ra nek lawo lho. Badone ambek sego le. Nggo kacang bunder. Penggorengan yang kedua, oke. Ayo guys, ayu rupane koyo Mbak Isma. Dilem. Goreng gedang awan-awan. Iki guys variane. Goreng gedang awan-awan jelali. Sedikit. Oke, nanti dilanjut lagi. Rice dapur yo sempit. Ayam malik, lempang. Coba.
Terus matang, kita angkat. Itu kandil. Tiriskan disik minyak wis karek penggorengan tahap terakhir kayak rongler guys. Ini pas entek. Wah, sendiri dhewe iki parek tepung. Oke. Selesai. Nek bar kompor iki tak lapi terus. Jagalah kebersihan. Omahe elek lah ngir-ngir resik. Jarine ngono kok. Nek ora ngiring-ngiring malah lengket. Karena urung garing. Sampai ketelak. Nek gedang ki aring pemirsa, lengone ra mangan minyak. Anteng ya. Minyaknya apik. Nek anteng ki minyaknya apik berarti. Ini ki bar masak Mbak Isma yo. LPG ini tak coplok soalnya akeh tikus ngono nek ndang ditubruk. Iki oleh panas anu pemirsa ternyata. Kok iki lho. Lampune mekan. Jadi ngasoyo ungkep keringet soyo bercucuran. Wis gedange oh. Wis njaluk. Monggo rene. Monggo pemirsa. Wis obong pisan. Wis ya pemirsa. Awan-awan mangan gedang goreng ki gedang gorengnya sudah selesai. Lambene Mbak Isma bintul guys, dibengi dipangan nyamuk. Larane bayani sampai godi. Wis ki alhamdulillah sampai telung gorengan. Wis sampai tak review no dipangane ngarep kono. Engko ya ada di konten selanjutnya. Mangan pisang goreng. Oke, buatan Mbak Isma wis ngono ae. Aduh. Apa ini Pak kula apa kae? Mbak Isma pamit ya. Terima kasih wis selalu mengikuti kegiatan Mbak Isma, Mbak Deni, sepurane sing akeh nek klira-klirune Mbak Isma, tutur katane sing kleru, sing salah, sing kurang berkenan. Terima kasih masukan, saran, komentar dari kalian ya pemirsa, support dari kalian membangun Mbak Isma ya. Semangat untuk berkarya lagi, ngonten lagi ning nggone dunia perkontenan ya. Ya wis ngono Mbak Isma pamit. Nanti ada di konten selanjutnya makan bersama pisang goreng. Mbak Isma pamit becik titik lo ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Isma pamit. Goreng gedang tok, guys. Oke.